bar pidato biasane wong muni iku billahi taufik wal hidayah wal inayah. Apa maknanya? Hidayah, taufik, inayah. Hidayah itu secara global ngene. Sampeyan ngerti nek jenenge salat iku wajib. Iku sampeyan untuk hidayah. Nek urung ngerti, cek dolalah, cek sesat. Tapi meskipun sampeyan ngerti tapi orang lakoni, berarti durung untuk taufik. Makanya taufik itu pengertiannya kemampuan untuk melaksanakan sesuatu yang dia ketahui sesuai petunjuk. Serius? Sebungkus kopi lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Nah, nek inayah iku perlindungannya Gusti Allah. Misalnya ngene, ana wong ngeterke anake mau sekolah, ternyata diparingi selamat karo Gusti Allah, hampir aja ketabrak. Iku jenenge inayah. Jadi inayah iku identike karo pitulungane Gusti Allah. Lah hidayah tok tanpa taufik, tanpa inayah, kuwi rak sampai tujuan, rak sampai tutup. Oh ya. Bentuk hidayah kepiye? Sinau. Tapi nek bentuk taufik kudu duwe kehendak. Kene ngene Quran disebutake iyurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Nek pancen wong loro karo iku mau kepengen apik, ya dikai taufik, ditulungi karo Gusti Allah. Tapi nek ora kepengen apik, ya ora entuk taufik. Sampeyan ndek pengetahuan wae, tapi ora kepengen memperbaiki, ora kepengen ngamalke, ya ora entuk taufik kanggone Gusti Allah. Nah, carane entuk inayah utawa maunah iku kepiye? Quran nyebutke wasta'inu bisabri wassalah. Njaluk tulung karo Gusti Allah lawan sabar lan ngibadah terus. Ngoten. Wassalah iku maksude iku ora salat tok tapi secara umum ibadah. Sabar karo ibadah. Insyaallah diparingi karo Gusti Allah untuk inayah. Delalah iku lho ape cilaka ora sida terus. Delalah duit entek entuk ae. Pedaringane kebak angger entek entuk, angger entek entuk, iku inayah. Makane wong nek angger bar pidato biasane kuwi nek versine Muhammadiyah billahi taufik wal hidayah. Tapi nek versine NU wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ala siku ya padha wae. Ning Baharojas tak nazumke. وعلم طاعة هو الهداية توفيقه ففي حلها بالدركات إذا لإصلاح أراد قلبكم نلتم عناية المعين ربكم وعلم طاعة هو الهداية